Aduh, arep ngerah kates lah, pengen nyer kates. Koyone enak deh. Sing pedes ngono. Yo, ayo mentoh yo. Selak panas malah. Yo salah. Yo. Ah, tak ongkohane bapak lah. Tak kena malan. Rahane kates, Pak. Anggo apa? Nyer kates, pengen nyer kates aku. Yo. Kates disayuri enak ora. Enak ayo cepet. Ayo nek kates meh. Iki lho. Iki gantare. Yo. Rahno loro. Loro. Yo. Wile kaya ngene lho. Ya itu karena ya. Aduh ya Allah. Ya Allah Pak, apa malah mbok Masalah kemblekan ki mau. Iya, lara ireng iki gegerku. Nek kene nih apa kene nih? Kene diantar nih. Masalah. Tapi wong gur kantes mosok ya loro. Sampe iki nyepelek nih. Larane ra moko dhuwure kaya ngono. Mbok langsung geger tampani geger ya lara. Lah sing enak wong ngerah kates kok nang sore salahe. Ora ro nek arep nyeblok ning gegerku. Malah di gleki kates ya. Wis rono enakno, kowe tak garek wong siji ta iki. Ya. Tak ra dhewe rono. Kembekan kates sak ngono ae sambate ra karo-karuan. Kembekan watu kaya apa? Arek kurang sitok ae. Arek nyayur ke atas kok yo. Mange angel kok iki. Iki ngantek ngeneki anune ya soro iki. Nek mripat getahe. Balik. Aduh. Ya Allah. Arep mangan ke atas kok malah ndasku ketiban tenan. Ya Allah. Mau anakku malah wis ketiban tak kon ngalih, malah genten aku sing ketiban. Jan. Di katese mau. Kates. Kates loro nibani wong. Aduh rasane. Gara-gara kates iki kowe. Wis ora nyanyur-nyanyuran. Wis ora usah marahi nyayur kates, marahi molok. Ki marahi molok kowe. Nyayur kates. Ndasku anu. Ki kula arep ngomong karo bojoku piye iki. Ngomongin ndasku ya kemblekan ngono ae wis lah. Duh.